nondi? Aku ning lapangan, Mbak. Babelan karo Miko. Dolanane dipending dhisik, ngiwangi Mbak Nike nyetrika. Ku lho baju nem sing pol akeh iki. Ya. Bener. Bangga. Loh, Mbak, kok gak rapi-rapi, Mbak? Dhe kusut, Mbak. Kok wajahmu? Eh, baleni menang to, Mam? Ora, Mbak, kok diyon kok. Ngomong iku sebener. Yo. Nak nyetrika iku kudune disemprot-semprot ben rapi. Oh, iki. Ngono ya. Iya. Nah, siap, Mbak. Yo wis, nek ngono Mbak Nika tak nang warung yo. Yo yo yo. Kowe sing nyetrika, Mbak Nika engko nyukono kowe jajan. Wes. Tenan yo. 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 Bajune iki mbok gantungin meneh lapo? Terus iki bajune terus kebes lapo? Jare Mbak Niko mah disemprot-semprot bajune ben setrikane gampang rapi. Dicuci meneh.